nek sing rapoto nek hukume wonten raden punika dosa. Nah, timbang dosa mila kanthi punika langsung mawon. Nek arep ngabsen sak menuke. Nah, ketekon ndi oh Pak anu niki Bapak Sukadiantoro sekalian, Pak Budi sekalian, Pak Kasno sekalian, Mbah Ras Paiman sekalian, Bapak Siran sekalian, Bapak Suratno sekalian, Mbak Indri sekalian, Ibu War sekalian, Bapak Tinan sekalian, Bapak Yanto sekalian, Pak Ebron sekalian. Wah, Inggris begini. Mbah Las sekalian, Mbak Win sekalian, Mbak Indri ugi sekalian, Bapak Rasman sekalian. Menika sak klebet. Wah. Terus diwalik mulai, sok patah nih. Wonten Mbah Nar sekalian, Bapak Sukar, Mbak Ati sekalian, Bapak Pardi sekalian, Mas Bagus sekalian, Dik Fitri sekalian, Dik Wan sekalian, wonten malih Dik Yanti sekalian, Bapak Parsi sekalian, Mbak Chandra sekalian, Mas Tony sekalian, terus malih Dik Danu sekalian. Terus ngisore bensin belum dibayar lah, iya apa iki? Ayo, jadi malah kaya ngene iki ya, yang warung perapatan, wah iki jelas men gitu ya. Ngaten iki ampun disukakne kula. Nah, mangga ingkang foto kula sumanggihaken kunjuk dumateng keluarga ageng saking Laladan Getas. Wis menika mboten ajeng kula baleni malih. Sangke oke, pokoke mangke kantun Pak Sumi. Menika sampun kula sebat setunggal mboko sawiji mila kanthi menika monggo asma ingkang sampun kula sebat daya-daya kewala hamberkahi lumantar tedhak beneta karana foto punika dari keluarga besar saking Laladan Bluro punika sangat langkung kathah mangke keluarga besar temanten putri sakpurnanipun payubahan mangke ugi kepareng ngambali malih. Nah menika kontraknya tukang foto niki sampai jam 12 malam. Ngono Mas ya. Jadi iki rasa khawatir mangke sedianten saged ke foto. Nek bar jam 12 malam terus niku kok subuh. Siap ora Mas? Siap. Mangga langsung dari keluarga besar Getas monggo langsung mawon nyaket jerat mangke ampun sak keluarga langsung bergerombol pinten foto, saged foto selfie, saged foto napa kemawon ing pangajab mangke murih rancaking suasana pramila mekaten. Bapak Ibu dhateng menantu bagya mulya mboten ngirangi anggenipun utawi pakurmatan kunjuk dumateng ingkang kepareng foto tetep berjalan wonten sela-selaning hadicara foto keluarga bener kepareng ngaturaken pinangka wekas-wekasing gati-gatining karya madyaning suka kalenggan puniki kepareng ngaturaken atur panampi ngiras pantes pangke atur pambagya Harjo Yuwono mila kanthi menika monggo katur dumateng pepundhen kula panjenenganipun Bapak Sutris kepareng daya-daya kewala jengkar saking palenggan ingkang dinajaran kaliyan panjenenganipun Bapak Sukimin dalah Ibu Wadiem jengkaripun Bapak Sutris Panyaya wong agung ing Sigondo. Sepisan malih menika foto tetap berjalan monggo keluarga ageng saking Bluro foto tetep terus menika kepareng kapur makan atur panampi dalah atur pambagya Harjo sasana dalah swasana sawetahipun kawula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin
Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kunju dumateng alim ulama ingkang dahat kinabekten, pin sepuh sesepuh aja sepuh sumrambahipun para rawuh kakung Sumawana putri ingkang tansah kala hormati, mliginipun Bapa besan inggih menika saking keluarga agung Bapa Ngadi sekalian Ibu Supi, keluarga sabar sakala wangsa ingkang tansah kala hormati, datan kantun kadang muda tumaruna ingkang satuhu tresna. Mugi rahayu rahayu sosih kalasan Gusti ingkang Maha Welas saha Maha Asih punapa dene winantu sagunging karaharjan karayon kabegjan saha kalujengan. Mugi tansah kasarya panjenengan sedaya rawuh kakung Sumawana putri. Pangapunten sadherek sasampunipun boten ateges kawula kumawantun awit nyangeti wekdal saha kawontenan kapeksa kawula matur wonten ing ngersa panjenengan sami lan mugi boten nami ngirangi trapselaning pahargyan wonten ing siang punika. Minangka purwakane ngatur sumangga kita tansah ngunjukaken raos puji lan syukur wonten ing ngarsaipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah taufik sarada hidayah katitik wonten ing rikalenggan punika kita saged makempalan manunggal wonten dalem mriki kanthi kawontenan ingkang sami ngremenaken. Sholawat masalam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad ingkang jumeneng Rasul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin. Rawuh kakung Sumawana putri ingkang tansah kula hormati, setunggalipun kehormatan tumrap diri pribadi dipun keparengaken matur wonten ing kaludhangan menika kawula minangkani saking kersanipun keluarga agung inggih menika Bapak Sukimin sekalian Ibu Wadiem sekeluarga. Senaosa wonten ing kaludhangan menika piyambakipun kersa jumeneng wonten ngersa njengandika sami ananging boten kuwawi matur piyambak awit nembe ngrasaken bombong saha mongkok birawaning manah kejungrukan guning sawukir bebasan pikantuk sungsung talining katresnan ingkang tanpa pepindhan. Mila kula ingkang tinang genah minangka cundakane ngatur mboten kasupen ingkang angkasa pisan ngaturaken sewu syukur alhamdulillah wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Mirah bilih ngantos saat punika tasih pinaringan panjang yuswa kesempatan hingga saged netepi darmaning asepuh ndawaken keng putra pinanganten kekalih ingkang nembe kewala kasembadan kanthi lulus rahaja Yuwana Basuki boten manggih rubida menapa. Ingkang salajengipun tansah ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng lenggah kanthi sukornaning penggalih. Ingkang atur candhaipun Bapak Sukimin sekalian Ibu matur suwun sanget dumateng para rawuh kakung saha putri ingkang kersa hadir netepi undanganipun wekdal ingkang sampun diputemtokaken kanthi kawontenan ingkang sami ngremenaken. Inggih derek angestreni dawuhipun pinanganten kekalih punapa dene paring berkah lan pangestu mugi-mugi pinanganten kekalih dados sepasang ingkang bahagia sejahtera sakinah mawadah lan warahmah saengga saged nuwuhaken keluarga ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Rawuh kakung Sumawana putri atur candhaipun sejatosipun tasih dangu anggenipun menggalihaken perkawis menika ewa semanten dumugi tumapaking damel tasih kathah kekiranganipun pramila Bapak Sukimin lumantar kawula ngaturaken gungi panuwun ingkang tanpa upami dumateng para sanak sederek pamong mitra tangga tepalih kanan kiri
ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon ingkang damel kemayaranipun Bapak Sukimin anggen mengku damel pramila mugi-mugi iguh lan pratikel panjenengan tansah dados amal ibadah panjenengan sedaya lan mugi-mugi tansah pikantuk piwales saking ngarsan Gusti ingkang mati kelan mawantu-wantu. Selajengipun mbok bilih anggenipun paring palenggahan miwahipun pasugatan ingkang kirang eca saha mirasa. Saha anggenipun lelados sedaya para kanca kirang nuju prana sepindah malih kula atas nemi Bapak Sukimin sekeluarga sekaligus mewakili sedaya para kanca pramuladi tansah mawantu-wantu agunging pangaksama. Para rawuh kakung sumawa nutri ingkang tansah kula hormati dene atur candhai Malik Sarung. Kajawi ngaturaken asung pangayu bagya wonten ing rikalengan punika kula ugi kinen nampi pasrah panggula wentah saking temanten kakung nggih menika Mas Bagus Tomik dalu tanaya panjenengane Bapak Ngadi sekalan Ibu Supi ingkang mijil saking tatah ngetas ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Sumindar wonten ing ngajeng wonten ing ngendikan ngaji ngaturaken salam kawilujengan taklim saat menika ugi kawula tampi kanthi ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah enggal-enggal kalau aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Sukimin keluarga. Dina atur candhaipun ugi ngaturaken pasrah panggula wentah wonten awon sae leres lan lepatipun selaginipun cumurun cumondhok wonten dalem waru saged kawula tampi kanthi sukarenane penggalih. Dene atur ingkang pekasan Bapak Sumindar ngaturaken mbok bilih mangke sak paripurnan bahagian Bapak Ngadi sekelan Ibu Supi sekeluarga miwah sekala wangsa pendherepun sedaya badhe ngersakaken nyuwun pamit kundur wonten ing mriki mugi-mugi kundur panjenengan tansah pinantu sukarahayu sami pinantu ngantos dalemipun suwang-suwang. Mekaten semanten para rawuh ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wijang wijining wicara panyayah ulang tumbang kaling wanci pangklong kuman sabtu pangandika saking kepunden kula niki panjenenganipun Bapak Sutris kang sampun kepareng gambar kalujengan lumantar atur pambagi warja yuwana kalajengaken atur panampi kanthi lulus sarjana sekala nir ing sambi kala mugi ngesaken rane penggalih tumrap sambiyanipun ingkang sampun kepareng rawuh. Punika mbok menawi kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sutopo sekeluarga, Bapak Lamiran sekeluarga, keluarga Bapak Wadimin utawi keluarga Bapak Ibu Damini. Monggo punika maksih wonten wedalipun. Mbok menawi kepareng foto sak niki kula sumanggihaken, foto sak bibaripun pawiwahan ugi kula sumanggihaken. Ya ben rata to, ya piye kadung camene kok. Nggih. Bapak Ibu dat minantu bagya mulya putra wakisane temanten ugi kepareng hanggepeni wedal sedanipun kayun kepareng kakanthi masalebeting wis dhuwuri ingkang kepareng kasantunan busana ingkang wastanan punika kirap kanalendran. Apa iki? Langsung anu wae Mas. Iki kan penjalukane njaluk sampat. Langsung disampatne ya Coy ya. Monggo banjur dumateng Yayi Ajeng langsung mawon menika sampat kepareng kaaturaken. Yo nok. Dadalah. Yo. Bocah ayu saka Aladan Ngawi.
Mas. Orang-orangnya Purwodok Sinono iki ngarepe bendaramu. Saya nyaket wonten salebeting wisma wiwaha. Awas. Rep dedeg kang saimara seba son pakurmat mring Sri Maranata lamun katon saking mandra panyayah pucung ingkang nedeng mandang wuyung kejara tias. Oh Slendro. Ayo ndang kono. Ayo ayo. Monggo Gusti Putri Gusti Kakung kepareng jengkar saking panenggan kula pun prasa dikara mingking saking ladan ngawi kiki marang sowan kelok anti punika monggo kepareng daya kula jengkar saking panenggan Gusti Kakung Gusti Putri Anandara Bhanti saking Siti Hinggul Binaturata kadange pribadi Risang Narendra Muda kekalih pangkiciptaning kayung kepareng gayuh wadyuning bebayan mulya wahyu jubu ingkang pinantenan Suba Manggala menika Nimas Kiki. Monggo Gusti Kakung Gusti Putri. Ya Kaki, aku man karo ndikala Kaki. Monggo keparenga santun busana kasatriyan. Wong sabeting wisma pambusanan Suba Manggala ugi sampun kasabtakaken punika busana kasatriyan Gusti Kakung Gusti Putri. Anggemeni wedas danipun kayun anggenya tumapak kitelaksana upacara kirap. Menika hanyaring anggenya para kanca kadang kaniman kadang sinuman. Warga Eging Karang Taruna Tunas Karya Hangayai Kardi ngaturaken pasugatan utawi pasegan yang ada di Bojo Kremi Dedaran. Monggo yang bareng ngatur sampun kepareng api kepareng hanglah api kiwa. Sepisan malih kunjuk dumateng para tamu, para penyelenggara ingkang tuhu kinurmatan, para kanca keluarga Eging saking Karang Taruna Tunas Karya. Menawi sampun kepareng ngaturaken minangka pasedahan Bojo Kremi yang sampun kepareng ngatur, yang sampun kepareng nampi monggo kepareng nglahapi kiwala. Ing dereng pikantuk mangke kepareng nggo sahabat awis. Keca anggenipun lenggan dalan dahar sinambi punika hamidang katakan para kanca mustika laras yang kepareng atur panglipur kanthi dumateng samudyanipun.
Pakardi sinatan pun Ibu Juru Pangarengga Busana ninggih Ibu Hanidwi wingking saking Ladan Jogorojo. Ugi makardi sinatan pun Aska GV Audio Sound System. Ugi sinengguyung Mustika Laras pimpinanipun kalian Bapak Yono Terus. Elok ugi tansah dipun dukung langsung dari Karang Taruna Tunas Karya. Ingkang sawetawis kepareng makardi atur bujo kerami kunjuk dumateng para pinelenggahan kang sampun kepareng rawuh sugeng dahar sugeng lelenggahan. Sembah gunging panuwun parandini putra kaki zoni temanten ugi sampun kepareng tumapak titilaksana upacara kirab kanalendran kepareng tumuju wonten salebeting wisma Balai Panti Pambusanan kepareng lukar busana kanalendran ngerasuk busana kasatriyan ingkang dipun pesaken subuh manggalaning kirab menika Yayi Ajeng Kiki wingking saking Ladan Ngawi. Parandene sedayanipun para tamu nembe kemawon dahar sekecakaken anggenipun dahar menika sampun kepareng marak sowan pun Mustika Laras ngasta vokalis cacah 200 orang. Wede jane lho. Kiai wedok kabeh apa kaya Subo Manggala kae. Ayo satu vokal untuk berdiri mengaturkan sebuah lagu kunjuk dumateng para tamu ingkang katemben kewala dahar ing pangajap nambahi eca nambahi samudayanipun. Monggo Mbak Ayu. Wis pokoke mangsa borong kono nok. Ji niki alhamdulillah nggih niki daharane sampun medal Kang Mas. Wis metu. Sinambi midhangetaken Mustika Laras. Elok tenan iki. Niki sukane ingkang pripun? Wis pokoke iki timbang dahar karo ngantuk. Iki diaturne sing rodok sigrak garap cara kulon kali sragenan pendange miring wis cemepak. Yo manut lagune apa? Monggo pasrahaken kunjuk dumateng Mustika Laras. Monggo. Pimpinanipun Mas Tengus. Sing pundi ta piyantune? Ingkang menika piyantune. Tibake. Niki niku asline niku Mas Yono. Ning nek mriki niku mboten tepang. Nek Mas Yono gak tepang. Mboten. Tepange mesti Mas Tengus. Oh. Ayo monggo Mas Tengus. Jan. Ayo guys. Persembahan dari Mustika Laras bersama vokalis Winda. Jane lho. Untuk debat sama jadi para tamu, tetap legan sinambi dahar hampir sani punika Mustika Laras. Esa mulen
ucapan kepada mempelai berdua. Selamat menempuh hidup. Selamat menempuh hidup yang baru. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Juga ada Aska Audio. Oh, luar biasa sembah nuwun. Juga ada multimedia dari Ngawi. Oh, Oke. Ros dan Ros. Ros dan Ros. Sekarang mengkerlan melatih rinoce Datar kinelo tak gantiane jagat katresna Keprak lagi Mas Tengus. Iya. hatiku andai kau tahu Romulan Sumona yang senior Amalia Mansera Kembali Njaringi nggih para kanca ngaturaken punika unjukan es mundak seger sumia apa meneh punika hamirsani Mustika Laras Winda. Wih asik weh. Tembang sampun katur. Matur sembah gunging panuwun Nyai Ajeng Winda sampun ngaturaken aku jubu swasana katur ing pangajap mangki saged hanambahi utawi ngusadani anggenya saya tur yo nambahi eco anggenipun ngunjuk es ben tambah seger. Satu persembahan dari Mustika Laras bersama Winda sudah kami aturkan. Terus vokal yang satu lagi, vokalnya dua, pokoknya ini bar Mbak Winda, yo sebelah genti. Yo monggo Mbak Ayu, hadiah jan. Iki arep duet apa dhewe kula semanggaken. Derek Nek duet katur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sumindar. Bapak Suminggan. Iki dari Blora Mustika. Monggo Pak Sumindar, monggo katur kepareng daya-daya tumuju sasana panglipur pupung punika saking tebih tumuju wonten ing pitu ben wonten kenang-kenanganipun pripun ayo pokoke ya tetep gintosi riyin iki nanjakne sangka laladan Blora Mustika saking Getas. Monggo lagune pokoke nderek mawon. Sing sae janela. Nggih. Dinteni ya Mbak Yu. Tan kantun mbok menawi panganan busana pisampun kepareng purna namung dipun ngrasui busana temanten kasatriyan mangke diyo kewala nyuwanaken malih wonten salebeting Wisma Wiwaha mekaten. Iki nek bar carine ndang joget kene wektune sawan. Wis. Monggo Pak, mriki Pak. Monggo Pak, selawon Pak.
Es. Wajar. Oh iya karo ngenteni Pak Sumindar Dek. Ben karo ngapalin lagu apa dolaran? Nggih, pangapunten punika sampun karampungan adanipun. Nah, menawi Bapak Sumindar mboten kersa punika nyuwun gunganipun kunjuk dumateng panjenenganipun Mbah Lurah. Mbah Lurah Supari nggih. Heeh, asmanipun Mbah Supari monggo. Mbah Supari katuran. Heeh, menika kepareng berkahi. Karena punika tetep wonten warganipun piyambak tetep berkahi lumantar dana sawantenipun. Kula kanten menika Mbah Lurah. Yuk co sepote co. Sungkar saking Palenggan menika Mbah Lurah. Monggo. Bapak Supari. Kula dereng pirsa pundi. Monggo Bapak Lurah. Oh nggih, alah sembah nuwun. Wis senom wae janelok nggih. Lah mungkin ngagem niku nek yo benten kok iya. Nggih. Monggo. Niki vokal gaene Mas Tanggus niki. Ndek daluan mboten hadir mergane mosok angin. Dititeni kok nika di absen. Nggih. Nah, monggo. Nggih niki piyambak napa duet Mbah Demang? Nggih duet kula piyambak nggih ngesakne jenengan untuk bayar ora nyanyi niku. Nggih Kak ya. Mbak Yu. Dalem. Iki ibuke ra nderek tenang wae. Oh, ibu mboten nderek. Ibu jagonya sebelah kono kok. Ibu kula pun jinak niki. Mboten napa-napa. Nggih. Pokoke los. Terus lagune menapa, Mbah? Ayang. Mas wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban ya iki mbok mulai sampun karampungan senajan donya ra bisa nampa bakal kajaga yen durung kapisah ning kang kuwasa tresno iki abadi dewa-dewa ning asara kuwata ati kawula anggon kula laku tresno katakan saya coba talewangi tapateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen takut siramu isih nyawiji jika ada Mbah Lurah sembah nuwun ya jane suara sangat luar biasa
bekerja sama dengan Aska GP. Nah, juga ada kancaku wis teko. Yo. Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara buatno ati kawula anggon kula lapus tresno datang angkat saking coba karewati papateni lahire tresno suci kasunyatan yen sliramu isih nyawiji Tuwano ati kawula andang kula lapo tresno datang kancan saking coba tarewani tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen sliramu isih nyawiji suwun sampun Pak mboten tambah malih Pak niki sampun wah sembah nuwun dudu mata panjenenganipun Mbak Lurah yang sampun kesodoro swanten tetep menika nambahi semangat untuk semuanya nggih. Para karampungan Mbak Lurah punika kadang kala pun Mas Kiki ugi sampun kepareng atur kekejuran sawetawis genjing dumateng saking para pinenggah. Matur Wong ayu. Alhamdulillah Bapak saged pinanggihan mriki kanthi sehat walafiat. Alhamdulillah, Nok. Baik. Derek sapa iki? Dalam Derek sapa? Derek MUH hitsnya. Jogorogo. Kak Hadi Dwi Kak. Luar biasa nggih. Ugi dipun seguyung kasembadan LG Production. Dari Ngawi. Mbak Titin dari Kasreman Ngawi Padas. Ugi dipun seguyung Mustika Laras pimpinan Bapak Yono Teguh saking Desa Pitu Ngawi. Wis roh wonge, Brung. Dereng kan putih Gendang. Oh, halo, ketemu lagi Pak. Jane grupe sapa to Pak kok gonta ganti jenengan iki kok ya. Ben kowe ya. Ben ke melok kae iki melok iki kok ya jian tenan. Golek pangan kok. Alhamdulillah. Iki digelar secara mewah sekali. Makane mepet sawah. Heeh, mepet sawah kan ya mewah kok ya. Ugi dipun seguyung foto saking Mas Tombong Ngawi. Syuting saking pundi Pak? Ngawi multimedia. Ngawi multimedia live streaming mboten? Mboten. Oke, selamat bertugas matur suwun dereknya kuyung nggih, Pak. Heeh, lajeng paguyuban Sinoman karang luar biasa. Mas Karya. Saking dusun Waru Desa Kalang Kecamatan Pitu Kabupaten Ngawi. Matur suwun ugi dereknya kuyung sehingga acara dapat berjalan dengan lancar. Siap, bagus sekali luar biasa. Sinoman sampai kruwing ngetes sak tamu yang hadir pada siang tadi luar biasa. Tumplek-blek sedanten namung ndedonga. Mugi panjenenganipun ngamugati estu wiwitan Purwomadya sono manggil rayu amin amin Allahumma amin. Lajeng kanca-kanca audio Pak paringi asma napa? Kae iki jenenge Aska GP. Aska Wedding, Aska Wedding ya Mas ya. Ngawi juga. Misale kaya. Apa jenenge? Hah? Ya kuwi ta. Aska ta? Iya, Aska. Aska Wedding nggone ya kuwi enak ya. Kuwi enak engko rong dina rong bengi nang ngono kuwi. Kandhane aja mundur-mundur kecemplung sawah. Yuk, iki suka parisuka karena wedalipun sampun siang Mas. Yuk. Langsung Domas kali Manggolo kali joget nggih. Iya, darene Manggolo Domas nyedak kene. Iya. Lah Bapak Demang wau nyanyi kok ping setunggal. Sik engko neh kok ya. Bapak Demang ping setunggal tok ta? Mboten tambah melih. Engko. Setunggal malih tok monggo. Aja ngono kuwi to. Ngono ya ora kersa. Ambil napas dulu kok ya. Joget ya.
Iki sing dereng foto, monggo keluarga ageng saking temanten putri, monggo foto langsung saja berjalan. Lagunya njaluk apa Mas? Puspitanolo. Puspitanolo Mang wis ya Mbak ya Puspitanolo wis. Ayo apa? Ayo, Sing apa neh? nadane meh padha nek. Yo. Nek Kusuma Wijaya. Kusuma Piye? Manut, Puspitanolo karo Kusuma. Kok Winata to Mas? Wijaya kok ya Winata wis mulih kok kaya. Sik yo ben kaya semuni kono kok ya. Iya. Kusuma Wijaya barengan Mustika Laras. Mustika. Laras program. Ayo. Ayo persiapan tangan di atas coba. Yuk. Tangan di atas, tangan di atas. Ayo persiapan juga tangan. Say. Monggo ingkang dereng foto keluarga besar dari temanten LG putri. Production. Menika sera-serane acara upacara kirap panjenenganipun Bapak Sutopo. Monggo keluarga Bapak Lambaikan tanganmu sayang. Keluarga Bapak olahraga dulu. Wadimin Ibu Damini monggo. Sungai Makalan semi Puspita Jari. Taman Sari Subo Manggolo karo Putri Domas. Manung semua Mustika Laras. bulan indah dari Sangatnya sayang. Ngambarong sasmito Dinikmati musiknya sayang. Kumbang wayang sayang. rasa Iki dikasih yang kalem-kalem dulu. Penak ya Pak ya mirip kita tadi kok. Persiapan bokongnya mana? Say. Iya. Ayah. Nanti memetri sajroning ati kang suci Rintang-rintang panjenengan Goyang jempolnya mana? Kusuma Wijaya Mustika Laras yo. Pada Kusuma Wijaya kerja bareng bersama Mustika Laras, juga SKGB, juga ada foto kondangan rokok. FF dari Ngerambe tentunya. Ada rasa. Pas. Ayo Kiki. Aja. Goyangkan Kiki. Tunjukkan pesonamu Kiki. Ayo. Ayo deh. Kurang penak piye ya. Joget ta Mas? Waktu menunjukkan pukul 12.00. Ayo. Mempersingkat waktu ya toh, mempersingkat waktu pulang langsung tidak apa-apa karena waktunya sudah siang. Datang dalamnya sinten Pak menika Pak? Ini wonten wisma dalemipun panjenenganipun Bapak Sukimin sekan Ibu Wadiyah. Yang dari Kang menika nggih. Bapak Sukimin saha Ibu matur suwun sampun dipun timbali mriki nggih. Mugi-mugi agene mantu putra putripun saged pinaringan berkahipun Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Dipun paringi acaranipun kelancaranipun sak bibaripun mangke nggih. Amin Allahumma amin. Lajeng temanten kekalih Mbak Putri saha Mas Tommy nggih. Mugi dados keluarga sakinah mawaddah dan warahmah. Diperparing kelancaran rezeki, diperparing kesehatan, diperparing kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin Allahumma amin.
Wis sami kok kira siji bareng kok jebul kula dadi susah aku sampun rapet tapi wonten atur kabutun rumanaken pengali panjenengan. Nyuwun pamunten Kang. Nggih, Pak. Iki muni apa? Cepet-cepet jawabku iki. Ya wis karepmu. Nyuwun pamunten Kang Kata wabillahi hidayah wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doa terbaik dari Subuh Manggolo untuk teman-teman berdua dan keluarga sudah disampaikan, semoga Allah Subhanahu wa taala tetap hangijabai makaten. Iki gak ngreyok. Jane ngreyok dhisik ya. Mbah larang-larang ya ora ngreyok nggih. Coba nuwun kunjuk dumateng para tamu keluarga besaripun saking temanten putri mbok bilih ngersakaken foto, tetep menika foto menjadi dokumentasi. Maka dari itu monggo ingkang dereng foto tetep foto berjalan sampai selesai. Pramila makaten. Bapak Ibu dan Hadirin Bagya Mulya tumapak ing titi laksana sampun kalaksan kanthi lulus raharjane sekala nir ing sampikala. Doa ugi sampun katuraken kaliyan pujangga ugi sampun katuraken. Mila kanthi menika panutuping akhir utawi atur kula mbok menawi wonten kirang samudyanipun atur tutur ingkang dhatkalantur basa kula ingkang tansah katula dalakatali. Allah namung tansah nyuwun agungi samudra panglaksana. Tumeka jero kasgudo pangrencana hayu rahayu ingkang samiya pinanggih. Akhiripun babete gadaya baridawal inaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ayo Windonono tak anteni ing pucuke tresna balong nangka bebasane mung katon sliramu wae penyanyinya mboten malih to. Oh, penyanyinya mengke Kerry. Aja lali pawelingku. Mesti kan
sajone ngatiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tahunana windanana tak anteni ing pucuk ing tresna balangka bebasane mong katon katon sliramu wae gobios toh gobios tanah podo gobiose nah sekali-sekali ya mbok tangan kowe wasine dendam nek bengi aku gak teko kuwi kok ya ora ya Mbah Lurae ya ora gelem niliki nang opo ngono ya ora kok ya enak-enak ya Dik lah nggih Kak ya enggak Mbah ditelaske Mbah monggo jenengan mawon nggih jenengan aja lali pripun setunggal melih Mbah apa tetep gungan jenengan setunggal melih dangdut apa iki kerinduan nah iso ora iku dangdut cek delok HP latihan lagi. Sudah rindu kasih sayang darimu, aku suka rindu lincah manja gayamu. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu.
supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. La la la. Coba menantimu walau gelisah, bukan selalu menantimu. Dengarkanlah kasihku, dengarlah sayang, ku ingin kau kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Coba menantimu walau gelisah, bukan selalu menantimu. Dengarkanlah kasihku, dengarlah sayang, ku ingin kau kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Wah, matur suwun semuanya.